Assalamualaikum lur, ayo maem. Iki mang aku ngulup anu lur, enek sawi putih, enek manisa, enek kemangi, enek capar, enek endok. Iki lur, tak kulup iki mengki. Iki sawine putih. Indoke lur. Iki kecambahe utawa capar, kemangi. Saiki disok ya lur. Jan, pokoknya jan lumer. Sampai kerupuk. Tenan lur, ini iki lho lur. Jan mantep pokoknya. Monggo lur, telap-telap emplok. Bismillahirrahmanirrahim. Tak jajali lur. Monggo bismillah. Mantep banget. Mantep.